Ilahing Hung ilahing awi kena mastu purnama sidam awi kena mastu sirat meninggong jagat karung sirat tondo kasisaning bisono sono sinawung lang mulopo setengah seras tantun sampai budo sinantur tutur tatulo tulo tolat menglabden paradyo Winur Sito ngopo para meneskara karena gyatu ing jaman Purwa. Wene susah terangkang dina madama pinardi tameng lalata mangke tekap wasananing Gupita. Tanwun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung sang mueng kota. Para kaning carita linarik tuntuting basa. Dongeng gunung musuh rasa. Yen linaras sang saya karaos mula sare orang rasa wani ruing diri rasa rumangsa wangsanil jalma ngirukaca jarwe bocah aku cahing carita lebet wis gumelar jroning pakeliran ya iku sejati hampir sane pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Daru Hyang Kartika Nurba putrate kang kawasa sari ratri ang Tripawana orang teking doksina kilir gumanti tetanpa kempo teman dadi wetangane dina sasi warsi pintu kang sarta abad rerukulan tangar tumangar sinerambun kaya jawah pating rupiah dadi padhange kutu-kutu alang atoko buron unem yang brontoya dadi bebranan yang tanpa icalan jalma manungsa tinitah priya wanita ponto-ponto anut golongane bangsa dewi-dewi
Negari punita ingkang kaiko adi dasa Purwa eka marang sawiji adiluwih dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senajan karita ing dewa ingkang sirangga ing pratiwi kinasa ing akasa kinapiting samudra racak samyanggana raras. Nanging dalan kadhe ingkang kinupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Hastinapura ya ing liman Benawi ya Kajahoya ya ing Kuru Jenggala. Pramila winastan negari Hastina karo nada ing nguni ingkang yasa Prabu Hastimurti minangka pepengeduk kunaning kono kinarya kedhaton ing Dipanggo. Kapatesna kinarya pambukaning kondo saratri mangkawit ngumpul negari 100 tarantuk kalih. Nadyan 1000 tan jangkep sadosa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah jinawi kerta tata turaharja. Wonogung ngimbanging gunung anggung reksa murah lestari ron tumurun trah tumerah sedaya dadya raga-raga ing lingkungan langkung-langkung lamunta tinali dijalma sapurja samya sampet ing sesanggeman. Saben saking tindak sangsaya sinangsaya tebih ing wada winada karane namung sarwi samat sinamadan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piniji temat hawujud manunggaling cipta rasa karsa budi hambabar karya halambaran jiwa manunggal bangsa nunggal basa tuwin nunggal nagri. Para nayaka bebauning praja racak sami kuntap kautamane limpat ing kawruh pramana ing paningal kang sarta tansah ambudidaya kuncaraning bangsa luhuring nalendra. Wasupitri Brahmana Resi sami bentur tapane mateng semadine manteng pangestine ingkang ginanto muhung rahayuning kawula miyang tentreming bawana saben hari titiwanci hanggung gumrenggang sabawaning puja mantra midil saking titah ingkang nedheng manembah padaning Bathara Luhung dadi raharja sisiring praja ing Astina. Senajan para narakisma padha tentrem atine sami atul miyang traten ngenya ulah pasiten tema bumi cengkar dadi subur lemah grasak dadi mawur pekasan wulu wetu wuwuh matikel-tikel manane murahing sandang boga ing negari Astina. Lapat saking reja raharjaning praja negari Astina turna dasar negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane tur kasusreng manca praja pramila datana momoka lamun akeh para ratu manca nagri ingkang sami gandrung kayungyun labet mamitran sambet kekadangan ingkang sami aliruduta agung minangka tandha sesutresna. Lah sinten to wau dasa nawanira Sri Narpati ing Astina dasa 10 nomaran Sri Ratu pranyata wong agung ing Astina wirange den punjeni den kunceni sedane den dadakaken wenang ajejuluk Sri Mahaprabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Jaka Pitana ya Kurupati ya Desta Rastratmaja Anggendari Suta ya Sang Trima Mangsah dasar negara kondang ing rat berbudi berbondo remen anggeganjar kawula wisuda nanging kirang marsudi reng tata krami katang satus kang nyantana den ugung kesenengane marma sagung prakadang sami kaduk adigang adigung adiguna
yen to girunggu oleh labuhane ratu wiaring jajahan nadyan Saratri Tarana Pedhoti sinegek kang merwang kawi nuturi sajuga samnata warang miyos tinanggil mungguing setinggil pinaturata lenggah dampar pinalipit kencana pinate ing Nawaretna lewek babut perang wedani Ginanda Wida ing Jebat Kasutri sinebaran sari-sari kinebutan lor badak kanan kiring kungas gandaning sang nata ing bekti jroning wasewakan lah sinentowo ingkang kepareng caket mangersa kalian sang nata lenggah mabukuh amari kelu mukul rekon jeming Pratiwi tuh menika warnanira sang Rekina Patih Harya Sengkuni ya sang Suman ya Raden Trigantalpati kaleres paman kalian sang nata kinarya warangkaning sang nata Patih Harya Sengkuni menggaraken lenggahnya Pandhita ing saka 5 peparep Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinesapa ing Astina mujanggani ing ring raja madani sagunging janggan wawasi tratah saka 5 sumambung pungkur lenggahnya sang nata ing awangga Narwati Basukarna ya sang Suryatmaja dene tetingging para wadya pesowanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwah Sentana mantri bupati nayakaning praja andhara blabar dumugi ing pangurahan Panyaya Samudra Tatarko Tepi marika besanane wadya tinon saking Mandra Kadi Pancring Puspita karosane para wadya ingkang amurwani urip nalika semana nampi rawuhnya ingkang yang Talkanda nenggih Sang Mahatma Resi Warabisma ya Sang Dewabrata dene acara niku pareng lenggah jajar kalian sang nata sumara tejane pindha jawata mangijo antah arsa paring nugraha dene acarane dadi mangkono paudas maraning indra ingkang dereng kawedharing lesan
Sritenon ing masyarakat busana maneka warna Sipa Puswirengu Dyono yang banjerah sarwarukma Ranggeng manik nara Narawata ana ora banyak kang wirat kanyaring tejo kaliwaran leraki laci sireng adek wimbo kekandang ingin katiuping samirono manda sawaran mangambar bungas ngepeki jroning pasewakan pandya jagat mangestu ngkara ayah Bathara Jagat nuwun mangke paman Haryo Sengguni sampun ngantos ndadosaken kagiyating kalih marmanipaken nira paman manira timbali mangarsa saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Asina paman Pati Haryo Sengguni kula naknan inggih awit ngundi dawuhipun anak Prabu Duryudana
Sedaya para narapraja miwah wadya sami sedya tuhu nuhoni wajib. Mboten wonten ingkang angniruaken dawuh. Tansah sumengkem ing panjenenganing nata. Senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwing boga wastra nirsesakit brasta eri. Tansah sumanggem karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih. Syukur mangayu bagya dene Paman Harya Witagda rumeksa prajan ingsun. Ateges Paman Harya saged anjunjung asmaka Prabu ingsun. Pakaryan ingkang mekaten lestarekno pamaning plasa jenar inggih. Nggih Nger, ngestakaken dawuh. Kejawi saking menika ingkang Bapa ngaturaken sumangga ming pangabekti Nger. Nggih, Paman, kula tampi nanging dawah sami-sami. Nun mangke jimat pepundhen kula Eyang Kanjeng Eyang Mahatma Resi Warabisma. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi keparenga ingkang wayah ngaturaken pambagya panakrami duwen ngaturaken sumangga pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Eyang Talkandra. Wong ilahing astu nama sidam. Yo Nger, yo Putu Prabu. Ora liwat katedha kalinggan murda. Sih panakramine Putu Prabu ora liwat kacadhong kanthi asta kekalih. Kawetelaken ing Wardaya kacancanging pucaking weni muga bisa andadekke rah daging kacancanging pucaking weni muga bisa andadekke rah daging kayuananing Puneyang ing Talkandra. Lan pamujine Putu Prabu praptanipun Eyang lulus raharja kalih sing sambe kala mula astutinipun Eyang tumuli tampanana Putu Prabu Duryudana. Nggih. Inggih Eyang. Gurawalaning parampi kula paring pangestawanipun Eyang Resi sanget kula pundi wonten mestaka mugi dadosna jimat paribih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang wayah samangke mugi kaskecakna anggenipun pinarak lenggah Kanjeng Eyang ing Talkandra. Putu Prabu kaya wis ora kurang kepenak, kaya wis ora kurang prayoga. Nuwun mangke Premban ingkang ngabdi kepatihan rawuh paduka keparenga ngaturaken sumungkeming pangabekti. Yo Patih Harya Suman yo. Sira ngaturake pangabekti wis dak tampa akarya bomba ing tias pangestu kuwe gagah tampanana Patih Sengguni. Nuwun kapundi saengga jimat paripeh. Oleh. Somarante, Allah. Premban, najan kula inggih ngaturaken pambagya panakrami Raharja Premban rawuh wonten Sitinggil Piraturata negari Ngastina. Ya Pendhita Durna ya. Antuk pamujimu praptaku manggih rahayu puja brataku wae tumrapa marang sira Pendhita Durna. Oh inggih. Saat anggen kula mundi dadosna jimat paribih. Duh Kanjeng Hyang. Nadyan ingkang wayahing ngawangga tinebihna saking bebendu rawuh paduka keparenga ingkang wayah ngaturaken sumangga pangabekti Eyang Putu Prabu karna dak tampa karya gumbiraning manah pangestunipun Eyang wae gage tampanana ya Nger Suryatmaja. Kawula nuwun inggih. Kapundhing mestaka dados jimat paribih. Kanjeng Hyang persasat kadi dene kajugrukan wukir sari kablabak samudra madu inggih awit rawuhipun Kanjeng Hyang ingkang mekaten sanget ngaturaken gunging panuwun.
ingkang tanpa upami ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa upami krana anggen kula ngrantu rawuhipun Kanjeng Eyang pindha ngentosi kumambanging sila Kresna siluming baita gabus awit nalika Kanjeng Eyang dereng rawuh raosipun pindha peteng dedet leliwangan pindha bangun kasaputing lebu nanging sasampunipun Kanjeng Eyang rawuh sampun minangkani menapa ingkang dados panyuwunan kula biar padhang trawangan rosing manah kula pepindhanipun kadi dene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu krana saking pandugi kula inggih namung panjenengan Kanjeng Eyang ing Talkondo ingkang saged pinangka dados pepajar pepetenging manah kula ingkang mekaten saestu diagung pangsaminipun bilih rawuhipun Kanjeng Eyang sanget kula pondhonge mangarsa Eyang ing Talkondo sawetara gumun lan ngungun rasaning manahipun Kakang ing Talkondo labet nggone Putu Prabu ngaturi prapatanipun Eyang ing Talkondo ing rikalengan iki kebat mula tak gelak tindakipun Eyang ing cipta daya-daya nguningane apa to keparenge Putu Prabu kang mangkono mbok menawa bisa kawedaring kathah mara gage kababarna apa ingkang dadi dogitaning penggalih Putu Prabu Duryudana Handra ingkang puspita rum kasih samiran omre Sekar gadung ngas kadanyo maweh raras ratnaning diya Eyang wale-wale menapa nalikane ratri Sukra kasih ingkang wayah nampi wasitaning dewa ingkang kawursita wonten salebeting pasemenan bilih ngri kalenggahan menika dewa badhe matedhaken kanugrahan wahyuning keprabuan inggih menika wahyuning kraton ingkang winastan pepakem Makutarama ujaring wasita ingkang sampun kula tampi badhe mandhap wonten ing tlatah Kutarunggu wonten ing Swelagiri ing mriku wonten pitataning jalma ingkang kinten kula dados sang awatara ingkang nedya ambabar pakamipun Prabu Rama Dewata ing Muni yang ental kondo pramila paduka Kanjeng Eyang kula rawuhaken saestu namung badhe kula suwuni sabda tuwun tuwin iguh partikel reh ning menika jauta badhe nurunaken wahyuning keprabuan sinebat wahyu Makutarama prayoginipun lampah kados pundi Eyang menapa ingkang payah pun Duryudana kedah gayuh wahyu menika Eyang
kepareng paduka Kanjeng Eyang Talkondo paring pangandikan sabda tama Eyang. Ilahing astu nama sidam samendang wae ora ana ingkang karempit. Apa kang dadi pangendikaning Putu Prabu pun Eyang wis bisa nampa kanthi trewaja. Lan saektinipun Eyang pun Eyang Talkondo uga wis uninga lamun kalenggan iki Jawata bakal mudhunake wahyuning kraton kang sinebut Pepakem Makutharama. Mula Putu Prabu ngrawuhake pun Eyang iki krana Putu Prabu kaya narasa mangu-mangu nedya gayuh wahyu iku. Ya apa ora? Ya ngono to, Nger? Kasinggihan makaten Kanjeng Eyang jagat Dewa Bathara. Lah yen ngono kalenggan iki ingkang dirembug luwih dhisik ya kuwi babakan wahyu. Putu Prabu wis prisa, munggo kang diarani wahyu iku sejati napa? Dereng ndungkap. Keparenga Kanjeng Eyang medhar sabda. Ya Putu Prabu. Sejatine ingkang diarani wahyu kuwi tuwuh saka waing pangudi. Ya kuwi saka pangudi ingkang sinartan mantep lan temen. Lan wahyu kuwi sawijining kabegjan utawa kanugrahan peparing saka Kang Maha Kawasa ingkang ambabar daya luwih. Dene babaring daya luwih mung bisa wujud kasugihan bondo, bisa wujud panguwasa, bisa wujud derajat lan pangkat. Lan uga wahyu kuwi tuwuh saka ing pangudi. Ya kuwi pangudi ingkang sinartan mantep lan temen. Lire nggone gayuh kanthi sinartan manteping rasa tumemenging tumindak linambaran ati suci pepayung budi rahayu. Nanging umpama wis kasembadan kadurungan wahyu lekas tumindake saben dinane kudu sarwa prasaja, sarwa temen ado saka watak lelamisan demen ngajeni marang wong liya, hambak susila anuraga, ora seneng bangsaning cecongran, anane mung sarwa memayu raheruning bebrayan agung. Lah, rening wahyu kuwi sawijining kabegjan utawa kanugrahan peparing saka Kang Maha Kawasa ingkang bisa ambabar daya luwih sinebut wahyu Pepakem Makutharama. Mula Putu Prabu supaya budidaya gayuh wahyu kuwi karana yen kasembadan gayuh wahyu kuwi mau mesine bisa murakapi kanggo keprabone Putu Prabu, kanggo negari Ngastina, kanggo para sentana lan mesinipun ugi murakapi kangge para kawula. Nanging tasuwun Putu Prabu nggone gayuh tetapa nganggo margi rahayu kanthi ateteken ati suci pepayung budi rahayu kuwi yer Putu Prabu. Jebul aurat sanget caranipun gayuh wahyu. Yo pancen angel. Ora sadengah wong bisa, Nger. Karana apa? Karana yen kepinteran, keprigelan, katrampilan kuwi bisa disinau nanging sing angel kuwi nggon kewahyon lan nggon ketrima. Merga wong kuwi nek kewahyon bebasan obah mamah apa-apa sarwa kebeneran. Ibaratipun tenguk-tenguk wae nemu kethuk, klintong-klintong nemu gong, beda karo wong sing ora ketrima suket godhong dadi mungsuh. Selagine duwe panemu bener wae mesti mung disalahake. Tumindak apa wae sarwa kleru. Ger Duryudana. Siji pesti, loro judu, telu wahyu, papat kodrat kuwi kabeh kapurba ana panguwasaning Gusti Kang Maha Agung. Mula senadyan dioyak kaya ngapa, senadyan digedhono dikundanana nanging yen durung pestine saekti tangeh lamun kelakone nanging titah diwenangake budidaya. Lah kuwi rehning kanugrahan ingkang bakal medhun kuwi wahyu Pepakem Makutharama. Monggo prayogane dipun gayuh ya, Nger. Nggih, matur sembah nuwun Yang.
Paman, Paman Haryo Sengguni. Kula nyuwun pamrayogi babagan badhe tumuruning wahyu pepakem Makutarama. Menika kula kedah kayuh menapa mboten, Paman? Inggih, nggih. Menawi saking pamrayogi kula paduka jumeneng nata wonten negari Ngastina menika sampun mataun-taun. Monggo nyatanipun kawibawan kamulyan kanalindran sedaya sampun saged rinegem dening paduka anak Prabu Duryudana. Persasat jagat menika kebrebegan kondhangipun Anggir Prabu Duryudana. Kondhang umandang bilih paduka menika nalindra ingkang sugih bondo, sugih bandu. Sugih bondo tegesipun keceh brana picis. Sugih bandu tegese wenang nepak bun-bunane ratu. Dasaripun wiyaripun negari Ngastina menika inggih sayujana persagi. Inggih ageng, inggih agung. Turta inggih kuncara, sampun to, sampun. Yen saking pemanggih kula kinten kok mboten wonten ginanipun dadak nggayuh wahyu. Monggo dhisik Haryo Sengguni. Lah kok dadi kowe matur yen ora ana gunane dadak nggayuh wahyu, dasarmu ya apa Suman? Lah nggih to. Ginanipun menapa nggayuh wahyu yen kasunyatanipun anak Prabu Duryudana jumeneng nalendra wonten negari Ngastina menika. Sameneika sampun keceh brana picis tur inggih sugih bondo, sugih bandu. Monggo kawibawan kamulyan sampun saged kecakup badhe nggayuh napa malih. Nanging wahyu kuwi mestine mesti wae ora mung kanggo putu Prabu pribadi, nanging kanggo tentreming negara lan mulyaning kawula. Negari Ngastina tanpa dadak ngangge wahyu sameneika sampun tentrem tur inggih mulya kawulane. Kowe kok iso matur kaya mangkono? Iso matur nek negara Ngastina tentrem lan kawulane padha mulya uripe. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kowe dadi nayakaning praja kuwi tau tetinjur niti priksa kawulamu luwih-luwih nayakaning praja? Luwih-luwih kawula sing ana Karang Pradesan. Mongko sak ngertiku negara Ngastina sing jaremu negara sing sugih mblegedhu keceh brana picis iki sugih brana picis iki nanging kasunyatane jebul isih akeh para kawula kang uripe padha kecingrangan, ora mung sing padha manggon ana kutha Goro. Nadyan ingkang ana ing Karang Pradesan uripe isih akeh sih kekurangan banjur nendi Sengguni? Mlayune nendi? Ora iso wangsulan to kowe? Suan. Suman. Apa dikira Bisma ki ora ngerti karo pakartimu Suman? Kowe saben-saben ana ngresane putu Prabu Duryudana kanthi aturmu sing memanis, memanuhara, etok-etok kowe katemben wae tetinju marang kahanane para kawula lan wewangunan-wewangunan kang ana negara Astina. Kang banjur kowe caos igu vertikel supaya putu Prabu Duryudana paring prabeya kanggo mangun salah sawijining wewengkon ning seprana seprene wewengkon sing jare arep mbok dandani utawa arep tok bangun kok isih panggah ajeg kae. Jur prabeya kuwi mau mlayune nendi Sengguni? Mlayune nendi? Ayo gage wangsulan. Lah nggih namung dereng kula salurke mawon niku. Ngono. Durung diwenehke marang para kawulamu. Lah nggih ta. Neng umpama ngono kok dadi omahmu Plasa Jenar saiki magrong-magrong, mongko umpama dijumbake karo bayaranmu sesasi kuwi kanggo mbangun omah sing magrong-magrong wae ora cukup. Lah nggih. Krana kula niku sambene kathah kok nggih. Kula niku nggih nyodong prei.
Nek prei nggih nyambi dadi makelar. Suman. Kowe iki saben-saben golek pendhok mung supaya ketok. Nanging saben-saben kowe kepengkok banjur menggok. Oh, suman. Umpama sing dadi ratu ki aku ngono. Duwe patih kaya sengkune sak jejeki cangkemmu. Bejanipun panjenengan sanes ratunipun mboten sios dijejeg. Wilah iso wangsulan bocah iki. Iso golek alasan Wim. Sampun. Hyang. Paman Sengkuni sampun. Parpatan ageng menika mboten namung diniya. Sameneika Bapa Durna kados pundi? Bapa Durna menggah kula kedah gayuh wahyu menapa mboten? Lole. Yen tumrap ingkang Bapak ing Saka Lima, wahyu menika sejatosipun boten wonten. Wahyu menika tumrap kula namung pangaran-aran. Namung mandheg dadi jeneng. Kula ngantos sepriki menika nggih dereng nate sumrep wahyu niku kados napa dados? Kula sami kalih aturipun Adi Harya Sengkuni yen boten perlu dadak gayuh wahyu Makutara niku. Kosik Durna, kosik. Jeneng sira iku pendhita. Nanging ndak kok kaya dudu penemune Brahmana, ora jumbuh kelawan adeg-adeging pendhita. Nggih sami-sami pendhita. Nanging bab adeg-adeg ing tumrap kula benten. Lan benten pemanggih menika nggih limrah wajar Mas, wajar. Dura kowe ning negara Ngastina iki dapukane dadi pujangganing lan dadi pendhita. Pendhita kuwi lingganing tembung ngepen barang sing nyata. Nanging uga disebut pendhita kuwi dipundi lan ditata. Dipundi ngelmu batine ditata salah bawane. Dadi tumindaking pendhita kuwi mau kudu tansah nengenake pamuja. Nyuwun marang Jawata jagat pinaringana tentrem kawula paringana bagya mulya. Lah ning kok dadi kaya ngono panemumu. Lah niki nyambung bab wahyu to niki to. Niki nyambung bab wahyu ngaten. Kula bab anane wahyu niku mboten percaya. Wahyu niku mboten ana, mboten enten. Monggo tumrap Begawan Bisma. Wahyu kuwi ana. Nanging tan kena kinaya ngapa? Merga wujuding kabegjan lan kanugrahan. Nang nyatanipun nadyan ujarit sampun saged kasembadan utawi kadunukan wahyu ning nyatanipun gesangipun inggih panggajeng mawon mboten mulya. Tuladhane contonipun para Pandhawa nika sing jarene daya isa kasembadan kaya wahyu nganti pirang-pirang wahyu, wahyu Cakraningrat, wahyu Widayat, wahyu Kabulaya Jati, wahyu Pancatunggal, wahyu Pancasari, wahyu Prasrawa, wahyu Trimanggala. Nanging pundi? Pundi nyatanipun pundi? Pandhawa jarene do oleh wahyu ning uripe nyatane ya isih do rekoso, tetep do mlarat. Kuwi merga mung durung wae tibane wayahe mangsa kala. Nanging wis ketekan titi wanjine mesti bakal padha ngunduh. Bakal padha ngunduh marang tandurane, kepara uga ndayani kanggo para kawulane. Loh, saniki sing cetha mawon. Angger Prabu Duryudana tanpa dadak ngangge gayuh wahyu, nanging sameneika gesangipun nggih sampun saged mulya niku. Ya wis sakarepmu wis. Wis kentekan ngakal aku pisan. Dikandhani apik-apik nanging isane mung padha ngeyel. Sampun. Sameneika Kakang Narpati Basukarna kados pundi pemanggihipun? Mangke riyen Nyai.
Monggo dipun lajengaken anggenipun ngendikan kaliyan para sepuh rumiyin. Mangke kula matur kantun kemawon. Mindhak kula malah klenta-klentu rembag jer kula ngrumaosi gesang kula menika ngiyup wonten sangandhap genderanipun negari Ngastina. Menika Yai. Nggih sampun menawi ngaten. Nuwun sewu Wang. Kula wonten mriki menika ngadeg jejeg setunggaling nalendra ingkang menang Masesa nanging ora wenang Kawasesa. Kula kepingin ngereh nanging moh direh. Kula kepingin digugu nanging moh gugu. Tuwin kula mboten mawe etang-etang apa wong tuwa, apa bocah nom, apa wong liyandrayan, apa wasis Paris Dewi, apa krandah, apa kuwi pepunden persajan kemawon. Babagan menika kula ndoyong condong dateng pangandikanipun Paman Harya Sengkuni. Lanjut madhong marang Bapa Durna menawi salebeting sapet jagung menika mboten sarujuk kalian raos sing manah kula. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Nadyan derajat menapa kemawon tetep dados mangsaipun Duryudana Kanjeng Hyang. Sigra-sigra yen parmana ganca sigra ngraketana wang sesangkana wang sesangka nalendra mbok marwa sing sangka katriku mulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri jagat dewa Duryudana ados kota Alkondo aku tekan negara Ngastina iki ora kok mundhuk-mundhuk saka karepku dhewe nanging bot-bote ngabot pun kaki kepingin gawe legane ngatimu karena aku ya mbok aturi bareng pirang-pirang kalimputmu aku ingkang saguh ngelingake mongko ya nganggo dasar bebener. Nanging apa to sebabe bareng ora condong karo pangangen-angenmu. Aku wong tuwa malah banjur tok cudat kaya werjit, cacing tok gusah kaya manuk, tok getak kaya kidang. Lah dalah jebul negara Ngastina saiki wis ora ana pernatan ingkang becik, wis ora ana pernatan ingkang becik. Nyatane wae sing mandhegane ora mundur saka pitutur, ora mendha saka pangrerepa, dasar sing dadi sratine sing do eneng kiwa tengene uga mangkono. Ora ngajab gawe tentrem ning senengane malah mung do gawe urup-urup nglincipi carang papak sing ati ngandhaka negara Ngastina kang maune rasa endah jebul saiki panas perbawane. Gunane apa aku nunggone? Gunane apa? Alu wong aku tak kondur ning Alkondo Duryudana.
rumangsa getun keduwung ngaturi rawuh Eyang Bisma. Wis ora ana gunane ngaturi rawuh Eyang Bisma. Ora urung, malah kocah sesulang ngandar-andar angedungkur. Mung kakehan gunem sing tanpa guna Paman Arya. Paman Arya pripun paman pun boten sah dipikir, boten sah dipenggalih jeru-jeru. Mutung kundur ten Talkanda pun kersane mawon. Pendhita kados kang Eyang Resi Bisma menika yen dirawuhke mesti sagedipun namung mejang. Ning boten saged damel padhanging swasana miwah lejaring penggalih pun. Ngastina mboten mawi Bisma niku mboten napa-napa. Waton tasih wonten Sengkuni lan Kakang Durna temtu mlampah. Cocok Dik Patih, cocok. Kula kalih sampeyan niku pancen pasangan sing ideal. Ibarate kaya Bagya Baron kae. Nah. Ibarate kaya mangkono kuwi Dik Patih. Nggih. Paman. Nanging nadyan pangandikanipun jangandika Paman Sengkuni miwah Bapa Durna. Ingkang boten perlu digayuh wahyu Makudara ingkang badhe tumedhak menika. Ewa semanten nadyan namung sekedhik salebeting manah kula tasih wonten krentek badhe gayuh tumuruning wahyu menika Paman. Nggih. Yen kersanipun anak Prabu Mekaten kula jumurung nger. Nggih. Menika inggih prayogi dipun cobi mawon. Dipun gayuh ngiras matos kangge nglegani Kang Eyang Talkanda supados ing mangke Eyang Talkanda lajeng reraosan sakundur ing Talkanda. Jebul putu Prabu Duryudana kasunyatane uga gayuh wahyu. Lah menika naminipun damel lega. Menika naminipun pencitraan. Nggih. Dipun gayuh. Ketang anggen kula gayuh namung lumantar wakil Kakang Patih, Kakang Narpati Basukarno. Wonten timbalan ingkang ngadhawuhi Yayi. Tindak dhateng pertapan Kutha Runggu wigatosipun gayuh wahyu Makudarama. Syukur pageh yen to Begawan Kesawa Sidi malah dipun boyong wonten negari Ngastina supados mejang pepakem Makudarama. Ningen boten purun kaboyong mangsa borong Purbawasesa kula pasrahaken dhateng jangandika Kakang Narpati. Nggih Yayi, nggih. Dhateng sendika nyuwun pamit Yayi ndereke kasugengan tindahipun Kakang Narpati Basukarno.
Paman Haryo sampun ngantos dipun tegaken tindahipun Kakang Narpati Basukarno. Mangdhawuhke Kurawa lan Wadyabala supados tata-tata siaganing ayuda kanthi sikep gegamaning ayuda. Nungka tindahipun Kakang Narpati Basukarno bidal dhateng arga Kutha Runggu. Inggih ngestaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang bapa nyuwun pamit madal ing pasilan nggih. Nggih, Paman. Sampun ngantos kadi lare alit senadyan kula inggih nyuwun pamit nggih, Ger. Kula ajeng makani jaran riyin niki mengke. Nggih, ning ampun dangu-dangu. Mboten apa. Mengke kula kombore mawon. Nyuwun pamit badhe nderek ngawat-awati Anggar Karna, Basusena lan para Kurawa. Nggih, Bapak Durna. Sembah kula umuring Jengkar Paduka Dimas Kartomarma. Kula wonten dawuh, Gusti Prabu. Kaya wis ora ana dawuh maneh ingsun nedya kundur ngedaton bodholna pasewakan Dimas Kartomarma. Nggih, isahaken dawuh. Nyuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu Prabu. Purna gatining manangkinan. Sang Nata Rasa kundur kedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadheraken sangyanipun Mbah Jati manggung ketanggung Joko